pernah mirengaken kula tenggene YouTube atau dan lain sebagainya. Ngapunten, ini sudah kenal kali kula napa dereng? Dereng. Nggih, kula tak kenalan riyen. Asmane kula Umi Laila. Dados nama Umi itu memang asli Umi, Bu, dari kecil. Bukan kok kula nyuwun dipanggil Umi ngoten mboten. Soalnya nopo? Karena kalau Umi dados bukan Umi ya, nggak pakai K. Jadi Umi tok. Orang ngono. Maksudnya niku Umi saja. Boten, maksudnya niku Umi mawon. Maksudnya itu Umi nggak pakai K. Wah lambo. Maksudnya niku memang nami kulo asline memang Umi. Jadi dari kecil nama kulo niku Umi. Biasanya timbali Mbak Umi, Dek Umi, G, ora bu, ora bu. Mare imute koyok ngene kok celuk bu. Dados asmane kula niku Umi Laila. Jenengan nek sampun dereng tepang kalih kula tepangaken asmane kula Umi Laila, daleme kula saking Surabaya. Surabaya niku Jawa Timur napa Jawa Tengah? Jawa Timur. Nek Batang niku Jawa Timur napa Jawa Tengah? Jawa Tengah. Sudah pasti ada tradisi yang berbeda. Dados kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten basane kula sing kurang pas. Amargi basa niku beda. Napa malih Batang kali Surabaya bahasanya sudah jelas berbeda. Nggih toh? Nggih. Nek Batang niku basane radi kasar, nek Surabaya alus. Nggih toh? Dados kalau jenengan ningali kula tenggene YouTube dan lain sebagainya, pasti jenengan tahu bahwa setiap kula mulai pengaosan selalu diawali dengan bacaan sholawat, yang dimana sholawat pembuka ini khusus sholawat ini tok, kula mboten diiringi kali grup hadroh, musik dan lain sebagainya, kula mboten dibackingi kali backing vokal, tapi khusus sholawat ini fokus tenggene suarane jenengan sedaya, monggo khusyuk, hikmat, sing tasih umek-umek, khusyuk rumien, leren rumien. Ngoten nggih? Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil bad ya Allah. Monggo.
Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih insyaallah nyusul tambah sugih. Sing duwe utang mugi-mugi lunas utange. Sing gak duwe utang mulai pengajian gampang oleh utangan. Kok bisa amin niku lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados para bapak, para ibu ingkang kula hormati, saderengipun kula nderek tanglet rumiyin. Jenengan tem mriki berangkat ke sini tadi niate ngaji napa niat nyawang? Niat ngaji napa niat nyawang? Sing niat ngaji tak dongakne rezekine tambah lancar. Sing niat nyawang sudah saya pastikan jenengan pasti akan kecewa. Kenapa kecewa? Umi Laila yang jenengan lihat di YouTube koyok-koyok awake gede dukur, ternyata ngapunten, cili itu pujian apa nyean ya? Pun kula temriki badhe bahas sing gampang-gampang mawon, ngaose sing gampang-gampang mawon, mboten usah sing susah-susah. Napa malih kula tingali wajahe jenengan wis ketok susah. Dadi kula sing gampang-gampang mawon, napa malih niki sakniki kula jenengan sedang berada di bulan Dzulhijjah, sing yang seperti kita tahu jenengan sedaya semerap kala wingi kathah ingkang berangkat haji. Leres nggih? Tenggene mriki sinten sing dereng nate berangkat haji angkat tangan kula dongakno. Ojo kabeh. Niki dereng sedaya. Kula dongakne sing angkat tangan dan budal haji kabeh. Wis daftar. Dados pangapunten Bu, ternyata ada amalan yang dimana amalan niki niku pahalanya sama seperti jenengan melakukan haji. Amalane niki gak perlu jenengan budal mriko ado-ado, ora perlu antri suwi-suwi, jenengan semerap sakniki antrine pirang tahun? 30 sampai 40 tahun. Kasarane wis gawe elek-elekan 40 tahun. Misalnya jenengan sakniki umur 60, berarti budal umur 100. Umur 100 jenengan lagi budal, mbuh budal nang ndi? Lho ana sing muni selak mati. Ternyata ada amalan yang dimana amalan ini ketika dilakukan pahalanya sama seperti melakukan haji. Apa itu? Ono telu. Sing pertama carane pripun? Nek kepingin angsal pahala haji jenengan budal salat 5 waktu jamaah secara konsisten. Pahalanya sama seperti berangkat kula nderek tanglet, masjid tenggene mriki rame napa sepi? Rame nggih? Masya Allah. Berarti jamaah masjid teng mriki niku katahe kados ngeten nggih? Nak subuh nggih rame kados ngeten? Berarti jamaah iku sampai metu-metu ngoten niku nggih. Gak ono sing nang jero blas. Coba jenengan tingali masjid-masjid wong Islam niku. Ya Allah, bangunane magrong-magrong, gede-gede, api-api, tapi sing adzan tuwek, sing pujian tuwek, jamaahe sing komat takmire. Sing enom teng pundi? Sing enom isu awan bengi sing dicekel. Padahal kayak pangapunten Bu, kadang-kadang begini. Kadang-kadang kita itu meremehkan sebuah perubahan kecil. Misal, aku sik dorong isok jamaah sholat nang masjid 5 waktu, wes tak mesisan gak jamaah, mboten kados ngoten. Perubahan itu dari mulai yang terkecil yang akhirnya menjadi kebiasaan. Jadi nek jenengan pernah kepireng sedikit-sedikit menjadi
Gar titik. Misal aku saiki iso jamaahe pas wayahe magrib tok. Nggih pun pas wayahe magrib budal meneh nambah. Ojo kok aku gak iso jamaah 5 waktu, mesisan gak jamaah. Mboten ngoten. Karena begini, Bu. Idza aradallahu bi'abdin khairan. Ciri-ciri seorang hamba dianggap baik oleh Allah niku yang pertama ciri-cirinya nopo? Faqahahu fiddin. Dia difahamkan tentang agama. Halo? Dia difahamkan tentang agama. Nopo maksud dari faham tentang agama niki? Nopo sing agamae sampun napi? Agama wis pinter maca kitab ngelontok. Semerap basa ngelontok. Ngelontok itu ngapal. Oh iya ya, ngapal ya. Ngelontok itu mengelintek. Ya pokoknya ngelontok lah itu. Ngelontok. Bu, ngapunten. Ya Allah kula salah fokus. Jenengan mriki wau niate ngaji to nggih? Nek wong niate ngaji, iku nggawa kertas, nggawa pulpen. Ndi? Sebelah mriki. Oh, teng HP. Alah alasan. Mboten napa-napa, ngajine santai mawon, sing penting jenengan ambil poin-poinnya mawon. Ngoten nggih? Lajeng, apa ukuran paham agama niki sing agamane wis pinter iso maca kitab ngelontok? Mboten. Ternyata tanda seorang hamba itu dianggap baik, yang pertama dia akan difahamkan tentang agama bagaimanapun tingkatannya. Misal ono sing tingkatane sakmene, ono sing tingkatane wis sakmene, ono sing tingkatane tasik step belajar, tapi dia masih terus continue. Paham continue? Continue itu terus yang mriki lak koyoke pinter bahasa Inggris kabeh to nggih? Nggih, kula delok niki wajah-wajahe bule kabeh. Bule Jawa. Dados pangapunten, ternyata difahamkan tentang agama itu stepnya berbeda-beda, tapi intinya hamba yang dianggap baik itu orang pertama kali tandanya dia akan difahamkan tentang agama. Maksudnya mau berproses menjadi sing luwih apik malih. Sedangkan fakta yang terjadi kadang-kadang awak dewe seringkali ukuran kesuksesan menurut manusia itu hanya dinilai soal dunia. Ayo jenengan tingali, ono wong kok omahe gede, kendaraane akeh, mobile gede-gede, duwite turah-turah, sawahe kata, mesti kabeh-kabeh wong ngomong, "Wih lho, wong iku wis sukses." Nggih to? Mboten wonten tiyang ngomong nanggone uang ngene, ana uang kok sregep sembayang nang masjid, ya Allah wong iku lho ya tambah suwe tambah sregep berangkat nang masjid, wong iku berarti wis kabeh sukses akhirate. Mboten wonten. Malah nek ana uang berangkat nanggone masjid tambah tua kok tambah semangat nang masjid gak mule-mule. Ngono iku ya ana sing ngomong, ya Allah wong iku lho nang masjid gak mule-mule, paling wis ngerti nek ape mati. Ayo nggih to? Ukuran kesuksesan sekarang itu dinilai soal dunia. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Dunya terus. Padahal pangapunten Bu, nek jenengan mikir akhirat, insya Allah dunyae katut, dunyae katut Bu, sanes katok. Dunyae katok. Dunyane katut, nek jenengan ngejar akhirat, insya Allah dunyane katut. Lan jenengan tingali masjid-masjidnya wong Islam, ya Allah. Iki kula ora oleh longgo temenan iki. Nggih, ya wis gak apa-apa lah, gak apa-apa. Ya Allah, lagi longgo sakti. Loh. Nggih pun mboten napa-napa. Jenengan tingali masjid-masjid wong Islam. Ya Allah, sing adan tuwek, dan sakwen-wen gak ana jamaah sing teko. Allahu Akbar. Ngoten niku malah ana sing rasan-rasan. Sapa wedhus kecepet tandan niku.
Ujian sakwen-wen semerap basa sakwen-wen. Sakwen-wen iku pujian suwi mboten wonten jamaah sing teko. Ya Allah, pujian suwe nek gak betah. Maula ya sholli wa sallim da iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Pujian sakwen-wen gak ana jamaah sing teko. Dadakne sing adzan iki masih husnudon, Bu. Aku husnudon paling jamaah iki gak ana sing teko mergo gak ngerti fadilahe salat jamaah karena tidak tahu pahalanya salat jamaah. Pahalanya salat jamaah fadilahnya berapa derajat, Bu? 27 derajat. Akhirnya pujiannya diganti basa Jawa. Muslimin muslimat monggo jamaah salat kandaranipun 17. Tapi tetep gak ono jamaah sing teko. Akhirnya wonten sing dugi ngomong, "Pak, sampeyan nek pujiane koyok ngono, Pak, gak kira ono jamaah sing teko." Oh nggih ta? Iya, sampean niku pujiane kurang semangat. Berarti aku iki pujiane kurang semangat. Nggih, jenengan nek kepengin jamaah ana sing teko, sampean pujian sing semangat. Ya wis, aku tak semangat pujiane. Muslimin muslimat monggo jamaah salat. Ganjaranipun 17 derajat. Muslimin muslimat monggo jamaah salat. Ganjaranipun 17 derajat. Muslimin muslimat. Jenengan kok guyu iku lha apa? Jare kurang semangat. Ya akhirnya dibaleni semangat, ternyata alhamdulillah ono jamaah sing teko siji, tuwek pisan. Dadi sing adzan umur 70, jamaah sing teko umur 80. Karo-karone padha tuweke, padha budeke, padha pikune sembayang ngadep ngetan. Ya Allah, nggih lagi nang kene kula longgo nang disurai. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka kalau pengen mendapatkan pahalanya haji, yang pertama carane pripun? Carane salat 5 waktu jamaah tenggene masjid. Do you understand? Pinter ngono bahasa Inggris, jawab yes. Do you understand? Paham gak paham pokoknya muni. Kalau di Surabaya itu ada lagu seperti ini. Salat cagake agama sing durung salat padha lakono ayo muni no nggih. Belakangnya nanti disaut no nggih. Biar kelihatan kalau jenengan semangat. Niki sampun apa lanjut? Nek tasik kuat jawab no. Salat cagake agama gorong. Salat cagake agama no. Sing durung salat padha lakono. Maksiat penyakit agama, sing seneng maksiat padha lere. Salat cagake agama no. Sing salat muga-muga umure dawa. Amin kok no iku lho. Ayo. Amin kok iso no iku lho. Sing salat muga-muga umure dawa. Sing durung salat ndang
salat to. Sapa ngomong mati yo. Mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar cok nganti lali. Ngapunten, ini memang kalau tradisi di sini tuh grup hadrohnya ngowoh tok gitu ya. Jadi kalau ada orang syiiran itu cuman ngowoh aja gitu ya. Hah? Napa, Bu? Oh, terpesona. Giliran iki ditabuhi ayo. Ayo tak baleni malih, mangke ditabuhi nggih. Pas ana jula-juline mengko ditabuhi. Ayo tak baleni malih, jawab no, ngoten nggih. Sing salat muga-muga umure dawa. Sing gak salat nang salat mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar cok nganti lali magrib isya aja keting seup iki kok seup tabuhane kok koyok palapan ngono. Solawatan coba solawatan sing piye lah sing apik apa coba ayo mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar cok nganti lali magrib isya aja ketinggalan subuhane aja kerinan mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar cok nganti lali magrib isya aja ketinggalan subuhane aja kerinan. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Kok dadak ngowoh tok. Shallu ala Nabi Muhammad. Yang pertama nek kepengin angsal pahalane haji, nek kepengin oleh pahalane haji carane amalan sing pertama salat 5 waktu jamaah tenggene mes niku sing pertama. Sing kedua nek kepengin angsal pahalane haji carane pripun setelah salat subuh jangan beranjak dari sajadah sampai matahari terbit mantun ngoten salat 2 rakaat niku angsal pahalane haji. Do you understand? Termasuk jenengan matahari terbit jenengan saged ngelakoni sholat duha. Tiang mriki biasanya sholat duha napa mboten? Sholat duha napa mboten? Sholat duha nek kepengin rezekine lancar utangi lunas cicilane lunas sholat duha mantun sholat duha berdoa Allahumma inna duhaa duhauka wal bahaa wal jamala wal quwwata pun nggih niku lah lanjutne dhewe. Maksudnya pripun jenengan melakukan itu setiap hari pahalanya sama dengan haji. Yang ketiga nek kepengin angsal pahalane haji budal ngaji niki sing paling gampang. Jenengan lo budal ngaji kados ngeten. Bayangkan ngaji model wong duren ombo ngaji model wong duren ombo coba ana sing sila ana sing sembojong wah mboten usah ditekuk ana sing medongkrong ki pahalane koyok haji lho medongkrong iki pahalane koyok haji makane nek dijak budal ngaji aja males ngaji model napa mawon setiap ngaos ada targetnya masing-masing. Jenengan nek kepengin ngaji sing babakan masalah kitab sing fokus serius jenengan mados guru sing ngaose kali kitab pendalaman agama Islam pendalaman hukum. Nek kepengin ngaji ngajine nyantai-nyantai kaya omong-omongan nggih kali kula ngajine nyantai-nyantai babakan dasaran-dasaran nggih kali kula sing penting niate budal jenengan nek budal ngaji mantun ngoten teng mriki kok dadak keturon semerap keturon ketiduran niku pahalanya
koyok jenengan dibangunno omah gedong nanggone swarga. Amin Allahumma. Napa mawon 3 wau amalan 3 yang kula sebutkan. Yang pertama sholat jamaah 5 waktu, yang kedua sholat sunnah setelah sholat subuh tidak beranjak sampai matahari terbit. Yang ketiga budalonga. Ternyata di antara 3 ini itu ono maneh. Ternyata pernah ada suatu cerita orang itu tidak melakukan haji tapi dia mendapatkan pahala haji. Cerita ini kula kutip saking kitab asmonipun kitab An-Nawadir. Kula kutip saking kitab An-Nawadir, ada cerita, ada seorang laki-laki namanya Ibnu Mubarak. Sinten Bu? Ibnu Mubarak ini pernah suatu ketika dia tidur. Tilem, sare. Apa? Bosanya merikin apa? Tuh. Memang bosone wong kene niku kasar nggih Bu nggih. Turu. Sare, turu, tilem. Ibnu Mubarak ini pernah tidur, dia bermimpi bertemu dengan 2 malaikat. Ketemu karo malaikat loro. Malaikat loro niki dadak omong-omongan, saling bicara. Malaikat siji takon nanggone malaikat loro, kat. Malaikat, piro uang, berapa orang yang berangkat haji pada tahun ini? Malaikat siji jawab, ono 700.000 wong. Ada 700.000 orang yang sedang berangkat haji pada tahun ini. Oh lumayan ya. Terus kira-kira di antara wong 700.000 sopo berapa orang yang hajinya diterima oleh Allah? Malaikat sitoke jawab, gak ono blas. Kok gak kaget? Kaget nggih. Tak baleni malih kaget nggih. Kan gak ono blas sing diterima, kaget. Ayo kaget nggih. Tak baleni maneh. Kaget pripun jenengan nek kaget pripun? Hah? Ngoten nggih, ngoten nggih. Tak baleni malih. Di antara 700.000 orang, piro sing amal ibadah hajinya diterima kali Gusti Allah? Jare malaikat sitoke, gak ono. Oh, dorong. Ngenteni ngene, blas. Gak ono blas. Hah? Ngoten nggih. Tak baleni malih. Piro di antara 700.000 orang sing amal ibadah haji ini diterima kali Gusti Allah? Gak ono blas. Gak ono blas sing ditampa kali Gusti Allah. Lho nggih ta? Iya, gak ono blas. Tapi wong 700.000 mau, orang 700.000 tadi itu tertolong. Amal ibadah hajinya tertolong oleh 1 orang yang justru 1 orang ini gagal berangkat haji. Wes gagal berangkat haji sinten niku. Terus Ibnu Mubarak kaget akhirnya terbangun. Setelah terbangun dari tidur, Ibnu Mubarak ngelak. Nah nek ngelak berarti alhamdulillah. Niki kula temenan mboten angsal lungguh ta. Punten nggih. Lah lek kula lungguh kan jenengan ketok to nggih. Ya Allah, arek manise kaya ngene kok gak ketok. Ternyata pangapunten Ibnu Mubarak bangun dan kaget, akhirnya penasaran. Akhirnya dia cari di negara Syria siapa orang
yang tidak jadi berangkat haji, sing gagal berangkat haji, tapi justru gara-gara wong sito iki orang 700.000 semuanya amal ibadah hajinya tertolong. Mantan mboten apa-apa. Mantan ngoten, akhirnya pripun? Akhirnya dicari, omah-omah didodoki, tok tok tok, assalamualaikum. Omah sito didodoki, tok tok tok, assalamualaikum. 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 Dicari, ternyata ketemu ada seorang laki-laki yang gagal berangkat haji, namanya Mustarok. Sinten Bu? Mustarok ini gagal berangkat haji ditangleti kali Ibnu Mubarak. Mustarok jawab dalem, ayo. Mustarok. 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 Sampean tahun niki aslinya kate berangkat haji. Nggih. Tapi jarine gagal ya? Nggih. Lah napa kok saged gagal? Kok bisa gagal berangkat haji? Mustarok jawab, nggih Mas. Ngeten lho, kula ceritani. Saya ini pekerjaan saya itu sehari-hari saya itu kerjanya sol sepatu. Semerap sol sepatu nggih. Sol sepatu niku penggaweane benakno sepatu, jahit niku lho. Nah, terus wonten biasanya wonten semire sepatune, nggih ngoten niku. Saya itu setiap harinya saya kerja sol sepatu. Kula niki penggaweane kerjane niku ngresiki sepatune wong-wong, benakno sepatune wong-wong. Piro sih Mas? Hasile Mas, duwite gak sepiro, tapi tak celengi. Saya kumpulkan uang saya saking kepingin saya berangkat haji. Akhirnya tahun ini uang saya terkumpul 350 dirham. Berapa Bu? 350 dirham. Saya kira 350 dirham ini sudah cukup untuk berangkat haji. Terus Ibnu Mubarak nyaut, ya wis cukup iku. Berarti awakmu wis iso berangkat haji nggih. Tapi niki masalahnya, ada masalah lagi. Saya itu punya bojo. Saya itu punya istri saya itu perempuan. Tiba-tiba istri saya niku manggil kula. Jenengan nek nimbali bapakin apa? Yang Pak nggih. Hah, mboten? Mas. Nduk. Ora sampean nduk ibu cari nduk bapak. Sanes. Jadi seorang istri yang memanggil ke bojonya laki-laki, suaminya. Nimbali, Mas, aku iki meteng enom Mas, aku ngidam kepengin masakane wong iki, masakane sapa? Mboten semerap, aku gak ngerti. Monggo lintang mawon, mboten napa-napa. Ndak apa-apa. Aku ngidam masakane wong iki, masakane sapa? Embuh, iki lho, ana ambu masakan. Dari mana masakan ini Mas? Minta tolong Mas, sampean dolek iki masakan sapa sing masak? Aku kepengin mangan masakane wong iki. Akhirnya dipadosi Bu. Dicarilah siapa yang sedang masak pada saat itu. Dicari, ternyata omah-omah kabeh didodok, tidak ketemu, ketemunya di rumah gobok welek. Ono omah welek, cilik, gobok, ketemu tenggene mriku. Ternyata aroma masakannya dari sini. Akhirnya didodok, tok tok tok, assalamualaikum. Assalamualaikum. Bu, jenengan lagi masak toh? Apa jawab nggih? Jenengan lagi masak toh Bu? Masak nopo? Nggih niki kula masak damel anak-anake kula. Nopo kula angsal minta sedikit atau saya beli? Jenengan minta saya beli berapa? Bojone kula ngidam. Kula nyuwun kedik nopo? Ternyata wong sing gadah sing masak niki mau jawab nopo? Mboten. Enggak. Moh. Titik ae Bu. Saiki mawon bojone kula ngidam, bojone kula meteng enom. Moh. Mboten, tidak akan saya berikan. Akhirnya dipaksa. Dipaksa luar biasa, dipaksa nemen. Mantun ngoten, akhirnya napa? Ternyata ibu niki ngomong, "Pak, meskipun kau memaksaku dengan berbagai macam cara,
tidak akan aku berikan masakan ini karena masakan ini halal untuk saya tapi haram untuk bapak. Loh, kok saged halal untuk jenengan tapi haram untuk saya? Nggih, kula niki seseorang yang sudah tidak punya suami. Dudu aku loh ya, maksudnya aku cerita, maksudnya kan aku kan urung. Saya ini seseorang yang sudah tidak punya suami, anak-anak saya sudah tidak punya bapak, anak-anak saya ini anak yatim. Berhari-hari kemarin anak-anak saya belum makan, bahkan mereka terancam mati karena bahkan mereka terancam mati karena kelaparan. Nek anak-anakku niki gak tak kei mangan, iso-iso anakku mati. Lah aku wingi ku nemu bangkai keledai. Bangkai niku halal napa haram? Haram, mboten nangsal. Bangkai niku halal napa haram? Mboten nangsal. Tapi kangge rondo niki wau sing duwe anak sing badhe mati, hampir mati karena kelaparan niku halal. Kenapa? Memang sudah tidak ada pilihan lain. Akhirnya dimasak, niki halal kangge kula, tapi haram kangge jenengan. Terus akhirnya jawabannya mustarok nopo? Oh. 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 Mantun ngoten akhirnya nopo mustarok kembali ke rumah dan bilang kepada bojonya, "Dek, ngapunten ya Dek ya, sampean ojo njaluk masakan iku maneh. Iku ngono masakane rondo. Anake yatim durung mangan pirang-pirang dina. Masakan iku haram kangge awak dhewe, tapi halal untuk mereka. Ojo njaluk maneh ya Dek ya." Akhirnya bojone mustarok sanjang, "Nggih Mas, kula mboten nyuwun malih, pun mboten napa-napa, kula sampun mboten ngidam, sampun mboten kepengin. Aku izin Dek, duitku 350 dirham iki mau sing kate tak gawe berangkat haji, tak kekno nanggone rondo." "Nggih Mas, mboten napa-napa." Akhirnya uang 350 dirham diberikan kepada rondo dan anak-anaknya ben nopo ben saged maem. "Monggo Bu, jenengan pek duwite kula, jenengan damel maem, jenengan damel bertahan hidup, cari tempat yang layak untuk tinggal, jenengan pek duwite kula pun niki tabungan haji kula mboten napa-napa tidak berangkat haji." Akhirnya mustarok gagal berangkat haji gara-gara duwite dikekno ron. Kok muni rondo kayak dendam ngono ya? Akhirnya napa? Akhirnya mustarok boten sios berangkat haji. Mustarok bilang ke Ibnu Mubarak, "Nggih nikulah penyebab saya tidak bisa berangkat haji." Ibnu Mubarak bilang, "Tapi Mas, berkat sampean wong 700.000 sing berangkat tahun ini haji, yang asalnya mereka hajinya tidak diterima, gara-gara sampean diterima kabeh. Sekalian sampean oleh pahalai berangkat haji." Mustarok loman napa medit? Tenggene mriki basane loman napa? Blobok. Blobok. Bloboh. Nggih, loman tenggene mriki bloboh. Mustarok medit napa bloboh? Nek medit mriki napa? Kucil. Kutil. Mustarok bloboh napa gutil? Bloboh. Mustarok gutil napa bloboh? Bloboh. Tapi kadang-kadang Bu, kita seringkali mendengarkan cerita-cerita orang yang bloboh, tapi kadang-kadang ngonten tiang niku sik gutil ae. Ayo nggih to? Kula nderek tanglet tenggene mriki ada orang gutil napa mboten? Kata tiangnya nggih ndugi to mriki? Gawe kodho warna kuning. Kodho ireng. Aku lah. Oh garfaya ireng. Jenengan kira-kira wong gotil nih, jenengan nek ana wong gotil kira-kira seneng napa mboten? Mboten. Mugi-mugi tiang mriki bloboh kabeh. Amin Allahumma.
Coba sekarang kulo perlu bukti bahwa orang sini beloboh kabeh. Setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Lapo wajahnya langsung berubah ngono. Setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Wajahnya langsung ini kabeh. Setelah ini akan ada kotak infak berjalan, tolong diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di gotel, astagfirullahaladzim, di dompet, ngoten nggih? Monggo buktikan kalau jenengan semua ini bloboh. Mana kotak infaknya? Woi, woi, monggo kotak infak di jalan, makin jenengan siapkan uangnya. Mana delok. Nggih, siap. Monggo diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet, mangke kotak infak sambil jalan, kula sambil sholawatan. Ngoten nggih? Napa niki? Walah. Wonten sing kelangan jam? Niki nek pun boten wonten sing ngaku tak gawa mulih nang Surabaya. Monggo niki. Niki sing kelangan jam mangke menghubungi panitia. Mangke kotak infak sambil jalan, ibu-ibu awas jangan lupa kotak infak jangan dilepas seperti biasa, tetap dipegang dan dilihat ke jamaahnya. Kalau ada yang punya gelang banyak tapi ngisi cuma 2.000, jangan lupa minta lagi. Kayak kelas. Monggo diisi dengan sebaik-baiknya uang. Shallu ala Nabi Muhammad. Sluku bata elo sirama menyang sono leh oleh payung muta yen urip golek duit sergep ibadah yen urip oh nggih mboten napa-napa yuk golek duit ya sergep ibadah mboten napa-napa meskipun golek duit mboten napa-napa nggih nak mangke kula tingali niku kerduse awas atik kula nemu duit 2.000 sluku bata ela elo sirama menyang solo lah oleh payung muta sluku bata ela elo sirama menyang solo lah oleh payung muta munggah nggih yen urip sergap ibadah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada fi ilmillah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah
luberono. Amin. Make amin nggih. Keluarga sehat kabeh. Amin. Beras akeh, duwe akeh. Sing muni amin tak dongakno duwite tambah akeh. Kanggo sangu lunga kaji barokahe Kanjeng Nabi, mugi kula ndang rabi. Kula nyuwun tolong amine rodok semangat. Muga sing jomblo ndang rabi, sing tuwa ndang cepet. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun ngisi sedaya. Kerudung kuning sampun, kerudung biru sampun, kerudung putih sampun, kerudung pink sampun. Sing dereng kerudung warna apa? Aku meriki setunggal. Kesini kotak infak kesini 1. Oh nek mboten purun nggih mboten usah. Kupuk kabeh. Pundi ningali rumiyin? Rongewu katik klucek-klucek ngeten iki ya Allah. Nggih pun mboten napa-napa. Sing penting ikhlas. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nggih pun, mriki Mbak, mriki asistene kula nek kula gak duwe duit, sing duwe duit asistene kula. Sing mriki. Siji cukup kurang? Loro cukup kurang? Kok kurang terus? Telu cukup kurang? Wes. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing ngisi akeh tak dongakno mlebu swarga dhisik. Sing ngisi 2000 ora nang jabone swarga ngintip. Sallu ala Nabi Muhammad. Mboten napa-napa, sing penting jenengan sampun ngisi, kaula matur nuwun sanget jenengan sudah mengisi. Semoga uang yang jenengan berikan, uang yang jenengan sedekahkan menjadi amal kebaikan sangune kula jenengan sedaya damel investasi akhirat. Ngoten nggih Bu nggih? Amin Allahumma. Zamane zaman akhir monggo ngakei dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zamane zaman akhir monggo ngakei dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salat
Allah, ibu iki lho semangat, tepuk tangan Bu. Kenapa? Bu Hajah Rumiti, oh pancene tiangnya semangat ngoten niku nggih. Nggih. Masya Allah. Bu Rumiti, jenengan purun kula sangoni mboten? Purun. Jenengan purun kesini napa di situ aja? Di situ aja. Apa ya mike nyampe kono? Ngeten. Pak, nggih, monggo mriki lintang pundi? Apa menek nang kene? Oh. Jarene ibuke ngeten, aku menek ae banser siap menompo aku. Ngeten lho dipadosaken. Ora ndelok aku ora ndelok. Ya Allah, wong kok unik. Meriki, Masya Allah. Assalamualaikum. Meriki, mana mike nyambut setunggal. Meriki, amit. Niki, cek. Mek. Halo, hei. Nyala, mek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mike Mas, cek. Mik yang ini. Volume naik. Ngurung ngomong kok moro-moro wis assalamualaikum. Nama? Perkenalan, nama saya Nggih. Ibu Rumiti dari Kecamatan Subah, Kabupaten Batang, Dukuh Gunung Pring. Negara sebelah Duren Ombo. Indonesia. Busur Bu Rumiti. Masya Allah. Asal rumit yang hati-hati. Bu Rumiti. Iya. Jenengan keberapa kali ketemu saya? Saya baru 1 kali yang ternyata Nggih. banyak kali yang di TikTok. Ya wis gak apa-apa. Bu Rumiti, iya. Jenengan purun kula sangoni napa mboten? Alhamdulillah barokah. Lho, purun napa mboten? Purun. Rada kathah mboten napa-napa. Niki cukup napa kurang? Niku kan ditumbah bensin tok, Bu. Oh. 200 cukup kurang? Niku wau kangge infak. 300 berarti iki pertanyaannya tambah akeh, 3. Nggih. Masing-masing pertanyaan jumlahnya nilainya 100.000. Oke, Bu. Iya. Gampang mawon kula tingali dari tadi jenengan mendengarkan saya pasti jenengan bisa menjawab pertanyaanku. Oke? Oke, insyaallah. Oke, siap. Pertanyaan pertama, idza aradallahu bi 'abdin khairan faqahahu fiddin. Artinya? Amin. Ada 3 amalan yang dimana Gepon niku wau liwat. Ada 3 amalan yang dimana 3 amalan ini nilai pahalanya saged angsal pahala berangkat haji. Yang pertama, Sholat jamaah 5 waktu wajib, 5 waktu di masjid. nah tepuk tangan. Nggak boleh di rumah. Yang kedua, amal ibadah yang banyak sekali. amal ibadah yang banyak. Yang ketiganya, Yang kedua salah kok. jangan dipanggil salah, malu ini di tetangga saya. Oh iya. Ya udah, yang kedua kurang bener. Kurang benar. Ya, apa? Yang kedua. Yang ketiga. Yang kedua. Yang kedua tadi sudah salah katanya. Iya. Yang ketiga dong. Ya udah, tak kasih clue. Setelah sholat subuh. Setelah sholat subuh. Tidak beranjak dari sajadah. Dari sajadah. Sampai matahari terbit. Nah, tepuk tangan. Yang nomor 3. Yang nomor 3. Alhamdulillah kula sampun kelalen. Berangkatnya
ngaji. Berangkat ngaji, tepuk tangan. Berangkat 100.000 ngaji, kagem ya. jenengan. Nah, akan kalau tambahi lagi berarti tambah lagi pertanyaannya. Oke? Oke. Kok mahal temen Bu, satu pertanyaan 100. Gampang kok pertanyaannya. Pun, nopo jenengan pengen sholawatan? Pengen sholawatan. Sholawatan. Anak soleh napa? Anak soleh, boleh. Ayo. Burus. Mboten usah anak soleh niki kula kan tiang Jawa. Sholatane tiang Jawa mawon. Oh nggih, sholawatane tiyang Jawa. Nggih, siap. Wetan kali kulon kali. Tengah-tengah ana watune saiki ngaji besok ngaji lakonono 5 waktune. Tepuk tangan. Male. Satu kali lagi. Wetan kali kulon kali. Napa? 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 Niki kula mboten meteng, Bu. Boten. Kula niku niki badire pilpres, kula PKB, Bu. Niki kula seksi, nggih. Kula seksi ibu-ibu nggih. Hidunge pesek, wetenge isi. Nggih ta? Enggak boleh ta? Mboten napa-napa. Padahal kula lho mboten ngelirik wetenge. Mriki. Pertanyaan terakhir yang muda-muda saja. Jenengan pengen pertanyaannya nopo? Ngeten mawon. Siapa nama ibu kerudung putih ini? Tarsiem. Deh, bener. Bu, Salah. ngiloni kula niki tiyang tebih jenengan nggih mawon. Niki mboten ngertos nek jenengan Tarsiem tak nggih. Lah kula asal 100. Dilolono ping 17 ning niki tiyang tebih nggih. Ngiloni kula mawon sing tiyang Subah nggih. Nggih, Bu. Nggih pun mboten napa-napa. Berarti ceritane iki kateh bujuki aku. Wau jenengan mirenge sinten? Suti 6 kasih. Iya. Oh. Jenengan salah denger. Oh, nggih. Asmanipun berarti Bukit Tia. Nggih. Tepuk tangan untuk Bu Rumiti. Rumiti. Mantap. Bu Rumiti. Umi Laila umurnya berapa? Kula tebak. Mungkin 23 atau 25. Coba tebak sekali lagi, nek bener tak tambahi 22. Calonkan anak saya yang sudah duda anak 1. Sinten asmane, sinten putrane? Sinten asmane putrane? Asmane Riko Handika. Wow. Janda anak 1 lagi umur 26. Duda lupa Pak Sireng. Pak Lurah mriki Sireng ya. Oh, nggih. Mas Riko Handika. Masya Allah. Coba itu kan saya cuma dengar namanya aja. Ya. Coba jenengan jelaskan ciri-cirinya orangnya bagaimana? Ciri-cirinya orangnya gede dhuwur, ganteng. Pokoknya dewa gede tur dawa. Ya Allah. Aku iki masih di bawah umur. Nggih pun, mugi-mugi Bu Rumiti tambah sehat. Amin. Rezekine tambah lancar. Amin. Kula dongakne Bu Rumiti tambah sregep ngibadahe. Amin ya Amin Allah. Allahumma. Amin. Nggih pun. Matur kesuwun sanget. Oke, sami-sami. Mugi barokah nggih. Dipakai mic-nya, nek donga dipakai. Amin ya robbal alamin, mugi-mugi berkah barokah. Amin. Duit 300 mau diminta rebanas yang 100. Kita berarti pulang bawa 200. Nggak usah, beli pecel aja. Ya. Mboten mangke gopek Oh. kula paringi piyambak. Alhamdulillah tak dongake make asal kiambak-kiambak nggih. Permisi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya naik. Mbak Tiara.
Lah ya, kok ada manusia kayak gitu? Loh, mulai mari oleh duit mulai. Sallu ala Nabi Muhammad. Buru Miti sehat selalu nggih. Nggih paringi lenggah no Buru Mitine, wonge semangat luar. Oh mendukur. Nggih mendukur. Oh menduwur. Basane menduwur. Nggih. Kok dadak duwite dipamer ning ngene. Mboten napa-napa. Nggih mugi-mugi Ibu Rumiti semangat. Soalnya kula tingali ketok semangat Bu. Sholawatan semua siluku. Siluku mboten apa tapi semangat. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula imutaken malih nggih panjenengan mboten supe. Ada 3 amalan sing kula sebataken wau sing pahalanya sama seperti haji. Sing pertama, sholat 5 waktu berjamaah secara konsisten, nggih. Yang kedua, caranya bagaimana? Setelah sholat subuh tidak beranjak sampai matahari terbit. Yang ketiga, caranya nek kepingin angsal pahalane haji, budal ngaji. Jenengan budal ngaji tenggene meriki, kok ternyata jenengan niate ngaji pahalane podo karo berangkat haji. Amin Allahumma. Nyampe kene kok ternyata oleh bonus delok Bu Rusmi ti niku nyencenge aja dhuwur-dhuwur. Mugi-mugi sedaya ingkang kula jenengan bahas tenggene mriki angsal manfaat barokah. Amin Allahumma amin. Sunan Gersik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kali Joko Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Salatan ya Rasulullah salamun alaih wa taraji afataya jiratal alami ya uhailal jud wal karami ya Rasulullah salamun alaih wa taraji afataya jiratal alami ya uhailal jud wal karami. Sunan Gersik dan ilmu tatange, Sunan Ampel falsafah mobimange, Sunan Giri tembang dolanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat kepali pitune, Sunan Kali Joko wayangane, Sunan Muria nemu tradisine, Sunan Kudus gede toleransinya, Sunan Gunung Jati politike. Ayo kakak ngomong boten kados ngoten. Kula teng pundi-pundi bahkan teng Jakarta sekalipun, wong Jakarta iku rapati saged basa Jawa, malah gak ono sing iso. Tapi nek pas kula nyanyi ngeten, ayo padha jawab kabeh eling salawase. Nek tenggene mriki, ayo padha ulangi. Sunan marke jawab eling salawase ngoten nggih. Sunan Muria ngemu tradisine, Sunan Kudus gede toleransine, Sunan Gunung Jati politike. Ayo kakak ya Rasulullah salam
salam عليك عفتي يا جيرة العالم يا أهل الجود والكرم يا رسول الله يا رفيع الشان والدرج عفتي يا جيرة العالم يا أهل الجود والكرم. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada sore hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Sampai jumpa. Kita semoga dipertemukan kembali di takdir yang berbeda. Kula nyuwun agungipun pangapunten sedaya salah lepat saking kula, kesempurnaan hanyalah milik Allah.